Noyaira tengah wengi lumreng kandaning puspita karekyaning putyanira Om Swang Vida Waramrengang Leru sing binipun manungsum sarining witing klapa jawata ing ngarsa padha salukune wong wanita dasar nata kula sampun jagat raja wancine tengah wengi ya madya ratri tandane lintang abyor nyilak petenging jagat raya tinabawing surya rati ingkang kapradaningsih ya ing madya ratri ing kono hanya rengi mijile repat punakawan catur Kyai Lurah Semar Nala Garing Petruk Sumawana Bagong nalika semana sami rembugan anggenipun badhe sowan ngabiyantara karsanipun ingkang sinun Prabu Ngamarta Prabu Puntadewa kalamanta tinandra panyayah Yudha Kenaka
mapananing negari Ngamarta. Inggih menika Sang Prabu Yudhistira guna Talikrama. Prabu Puntadewa kaadhep Kadang Brata Pandhawa miwah Sang Pamomong Kyai Lurah Badranaya. Ya Nayantaka duda manang munung janggan Semara Sampa. Ya Sang Hyang Ismaya nalika semanten ngrembug wontenipun dahuru ingkang sinandhang wonten Garing Amarta tambo-tambo dereng wonten mindhanipun enggal daya-daya nyuwun pitedah saking Sang Hyai Ismaya. Ascarya Paratawa kasan miyah eka tama ya ka Sang Hyang Wisanggeni Supradipa mangku Kakang Badranaya. Inggih wonten pangandika ingkang adhawuh. Begak-gak kemah sadulita. Lae sinuwun. Wonten wigatosing menapa tumuli paring dawuh Kakang Badranaya. Mestine ora dadak takon wis nyumrapi kahanan negara Ngamarta kang kaya mangkene. Inggih. Pun kula ngedhong kula. Panjenengan mesti nggalihaken suwijining ruhara pagebluk ingkang mayangkara mapan wonten ing negari Ngamarta. Ampun digalih sanget-sanget sinuwun. Boten ngomongaken negari Ngamarta. Pancen sedaya menika kasempyuk wonten pun kabebluk krana menika sampun kodrating alam. Jangkaning Gusti menika titiwanci jagat raya ketaman pagebluk kangge milih lan milah menungsa ingkang pinilih ngoten. Panjenengan mestipun lak sampun ngertos menawi jagat menika nyakra manggilingan. Tiang susah menika mboten slaminipun, wong bungah niku nggih mboten slaminipun. Jagat menika wontenipun nggih reni kalih, wonten susah, wonten seneng, wonten bungah, wonten marem,
wonten padang, wonten peteng, ngoten. Wonten lanang, wonten wedok, ngoten. Wonten awan, wonten bengi, wonten luput, wonten bener, ngoten. Dados sedaya menika pancen sampun kinudrat menungsa menika kantun nglampahi ngono maneh nggih dipun lakokne ngoten. Pun to menawi sedaya lampahan menika dipun tampi kanthi ikhlas lan sumeling rasa tertamtu menika namung liwat sawatawis wonten lampahipun paduka lan dumateng sedaya para Pandhawa. Mliginipun negari Ngamarta sak brayat ageng para kawulanipun. Kaya mangkono Kakang Badranaya nanging sing andadekake pitakonku bebarengan kelawan wujuding pagebluk iki jeneng ingsun nampa wangsit saka Dewana wahyu kang bakal tumurun. Lah nggih niku pancen wonten lara wonten tamba ngoten. Dados menika wonten pagebluk nggih wonten usadanipun. Dewa menika sampun nyamatakaken iki adune iki, iki adune iki. Ngoten. Mijilipun wahyu ingkang kangge anyir pagebluk menika pancen nggih leret. Menika kangge nglermaken swasana. Lah sinten ingkang pikantuk menika taksih siningit sinengker dening purbaning Gusti ingkang kawasa. Dados sakmangke kula kalian para kadang brada Pandhawa kedah kados pundi ngaten. Dinten sakmangke monggo sedaya kula singitaken wonten kancing gelung kula kejawi Ndara Werkudara. Kula jak sowan ngabiyantara nak yenaken babagan menika minggah dhateng kahyangan alang-alang kumitir. Wah, Dipa Semar. Aku manut karo kowe. Aku kok kon neng ana negara Ngamarta iku supaya piye? Tunggu praja njaga negari menawi wonten kraman paduka ngangan ngunduraken. Ya, aku siaga diri. Monggo, Ndara sedaya singitan wonten kancing gelem kula jak sowan marak wonten ngarsanipun pukulun Sang Hyang Menang. Ndara sakniki andum damel kula munggah kayangan jenengan tunggu praja. Iya Dipa Semar tak estokke.